L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dins Suriname. Bapak Presiden Santoki tamu pakurmatan ing peresmian upacara kanggo papan panggonan iwak lan daging sing anyar digedhekake lan dianyesake saka Stifting Eski Sunsing lan Bau Maret. Proyek iki difinansir saka pemerintah Jepang. Bantuan iki saka proyek Grassroots Human Security saka negara Jepang kanggo bantu negara-negara pembangunan. Anggone nggunakake papan panggonan kanggo dasarake iwak lan daging ana ing dina Rebo tanggal 20 Oktober taun 2021. Bapak Menteri Amar Ramadhin songko Volksgesundheit maringi kabar dening parlemen kanggo tanggal tekan sejamane songko macem-macem vaksin COVID-19 sing negara Suriname saiki duweni kaya dene AstraZeneca, Sinopharm, Pfizer lan Moderna. Kanggo simpenan vaksin AstraZeneca iku bakal tekan semacane pungkasan sasi Oktober lan sing liyo-liyane pungkasan sasi November taun 2021. Kanggo tekan simpenan saiki iku bakal dikanggo ake sadurunge tekan semajane. Kanggo simpenan vaksin Moderna iku bakal tekan semajane pungkasan sasi Desember taun 2021, Pfizer ana sasi Februari taun 2022 lan Sinopharm ana ing sasi Mei taun 2023. Bapak Menteri Riyad Nur Mohammed songko upembara werken miwiti upacara diparingi kanggo menehi lapis pungkasan dening Martin Luther King Weg. Ana dina Selasa tanggal 19 Oktober taun 2021 wis ngresmiake karo kegiatan aspal antarane Tulifo Kanal lan Latour Weg. Tenor iki ukurane sing perlu dibangun dawane 4 kilometer lan kudu dirampungake sakjerone 8 dina. L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dins Suriname.